Dumugi wahyane mangsa kala. Sirat waja temanten sanembit tumuli kapanggihaken utawi kadhaopaken manut adat widi widana katasih lumampah sarta tasih sinengker ing laladan putat nganten Karangrayung nggrobokan. Kula pangaten kepareng matur kunjuk sanghyang para tamu awit prastawani gati kanthi raos handhape manah handika sami kasuwun jumeneng sawetawis saperlu mangayu bagya saha paring idi pangestu doping pinanganten sarimbit. Sedamale handika sami kasuwun jumeneng saperlu mangayu bagya paring idi pangestu dateng doping tiat mojo temanten sarimbit. Hadirin dimohon berdiri sejenak. Terima kasih. Wus dumugi wahyane mangsa kala dumaweng kodrat saking panguwasing Gusti ingkang murbeng dumadi nalika samana ana titeng Gusti kasipat jalutan api wanita kasumedya ana tepi jejering agesang ngancik alih madya mestuti ila-ila ujaring para kuna sarta anglaluri laksita harjana lan adi endahing budaya luhung. Kawis daya Satmaja temanten sarimbit wis kakanthi pring sasana kang wis pinanji sigra bebalangan gantal. Satmaja panganten sarimbit Rarayu Asri Melati Dewi balang gantal dateng Bagus Wahid Muhaimin winastan Gondang Kasih Datan Saranto pinanganten kakung Gya gumantya balang gantal winastan Gondang tutur menggah menapa wujuding gantal ingkang kinarya bebalan sang pinanganten tuhuning wujudipun sedah lininting tinangsulan lawe menang sarta pinilih suruh kang matemu rasi puno dene sami bebalangan gantal ingkang saribet ya marepeki antiga cinaket ing Bokor Kencana minangka wadheng sekar setaman sakala kana tiga tinapak ing padha pecah sanalika mlododaya Satmaja pinanganten putri laju anjengku sarwi sumembah mring kakung pono denya sumembah Gya Amijii samparane ingkang raka minangka pralambita angicali salire Sukerta tulus mulya manggih Raharja katon kambang-kambang kumambahe sekati warna kangane jero Bokor Kencana nenggih mawon pladhi miwah kandhil yekti punika kinarya pralambita lamun to winawene tembu manis lumantar kedaling lati dadi pambukaning karya tama kang anggung kumantil kantil aneng padane netra tumameng tungtunging nala puna denya Hamiji sampe kraka dadi Satmaja temanten sarimbit Gya kakanthi jumeneng jajal sumending sapuluh badhipun ban sindur dening Kang Rama Ibu bebrayane putra sarimbit tununtun dhateng rahing kautamen waniya marang bebener wedya marang kanistan ingkang putra giradah sageta dados pangarsa ingkang gadhahi watak ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani bombong mongkok tiasing manah Bapak Ibu tukimin ari kalenggan mriku sampun kewanet tepi darmaning asepuh misuda krama ingkang putra sarimbit dodya Satmaja temanten kalenggaken singasanadi netepi upacara adat upacara krobongan kunjuk sanghyang para tamu kasuwun pinarak lenggah malih hadirin dipersilakan duduk kembali. Terima kasih. Sanghyang para tamu kakung putri ingkang satu bagya mulya lulus raja kalih sing beda doping Satmaja temanten sarimbit kajawi sih nugrahan Gusti sadaya kawula saking berkah pangestu saking handika sami. Salajengipun Satmaja temanten sarimbit parintaken upacara adat krobongan binarung ketawang rujit lumantar pita swara Tangga Dewi Audio Sound System.
Nalika samono Kawistara Satmaja temanten Saribit kepanen tepi upacara adat winastan upacara adat krobongan kang sepisan nggih upacara bobot timbang. Daripun bapa dugi wis keparahan mangku putra Saribit menggah menapa ta pralampitanipun. Ngombo palampita Bli Satmaja temanten badhe karengga kados putra pribadi bebasan boten ban cindhe ban siladan. Sadya karengkuh kados putra putrinipun ibu bapa Tukimin. Puna indahaken upacara bobot timbang ingkang Sarimbit tumuli indahaken upacara kacar kucur utawi guna tali krama. Ngakathah nyebat upacara tampa kaya. Kawitara Bagus Wahid Muhaimin wis kepareng hangantipun nang tilam lampus utawi klasa bangka ingkang isinipun arta receh miwasani wiji tetukulan kotok kayata kacang kawak pari kawak bele kawak saha sanes-sanesipun dia kasuntak wonten panggonipun Keng Garwa menggah menapa ta pralampitanipun. Ngapa palampita Bli Satmaja temanten Saribit nggenya gesang bebrayan pun Bagus Wahid Muhaimin gadhahi tanggal japados pangupa jiwa guna kaya wae pakatinipun kakung parikedah kaparingaken dhateng Keng Garwa Rarayu asri Melati Dewi babasan oleh akeh ya paringke akeh oleh sithik ya paringke sithik. Mekaten ugi pun Rarayu asri Melati Dewi Parikedah saged nyekap-nyekapaken guna kaya kang tinampi saking Raka Bagus Wahid Muhaimin. Saksampunipun nampi guna kaya Dodaya kasunanken berkah dhateng Rama Ibu kanthi pengajap. Guna kaya kang tinampi saged dados sarana dampil anggenipun pados pangupa jiwa satemah mahanane swasana tentrem salebeting gesang bebrayan. Usnya paripurna nindakaken upacara kacur kucur Dodaya Kasarimbit kepandakan upacara dolangan. Menawi cara Surakarta hadiningrat Duk Kunani ingkang kinaya dedolangan sampinangaten wujudipun sekul tumpeng robya. Menggah menapa ta pralampitanipun upacara dolangan. Ngomul palampita Bli Satmaja temanten Sarimbit nggenya gesang bebrayan. Bebasan abot enteng bunga susah penak ora kepenak. Badhe pun rasaken tiyang kalih. Penak ya wong loro, ora penak ya wong loro. Puna ngenya samya dedolangan. Ingkang Sarimbit do pinaringan unjukan. Unjane sampinanganten ing ngono wujudipun rucuh degan utawi rujak degan. Degan kang kinaya unjane sampinanganten wujudipun klapa wala liripun, klapa ijo ingkang nembe woh sepisanan, sarta pinilih ingkang mangklung ngalor mangetan. Nanging wonten jaman ewah-ewahan cekap mawi Tirta Fanta. Puna kenya nindakaken upacara ngunjuk Tirta Wening Jodaya. Ingkang Sarimbit tumuli ngaraspada wonten ngasaripun ingkang Rama Ibu sumedya sumembah wonten ngasaripun Rama Ibu. Kepareng nganti Keng Putra Keng Garwa Rarayu asri Melati Dewi Bagus Wahid Muhaimin ngaraspada wonten ngasaripun ingkang Rama dalah Ibu. Menggah menapa ta darunane Satmaja temanten Sarimbit sumungkem wonten ngasaripun Rama Ibu awit inggih piyantuk kekalih ingkang dados sarana mijil wonten jagat raya. Ngaras padanipun ingkang putra Sarimbit binarung rerepen kidung dandang gula. Rama Ibu kang luhure
kang agung pangorbanane paring pituduh luhur rina wengi tansah ngesti breh rahayuning putra lulus kang ginayu sadaya ribet rubeda linambaran kanthi sabaring penggalih tuhu pantesi nambah kadya sinen dal rasane ngati panyungkeme kang putra sajoga tumates deres waspane tan kawawa ing kalbu ngondo-ondo rasane galih alon ngandikanira duh angger putraku sun tampa panyungkemira muga-muga antuk berkahing yuang widi nggonira jejodohan paripurna Siratmaja Tematan Sarimbit nindakaken upacara adat kerobongan kula pekaten salajengipun Siratmaja Tematan Sarimbit kepareng badhe sunggingan utawi foto keluarga.